Iki wis gak iso ambekan. Kok ditindih terus di mburine jeding apa di pinggir lawang jeding, ngarepe lawang jeding. Kaya wong gawe klambi putih, gawe jubah moro serbane ditepas tuh. Anu kupu-kupu. Masya Allah. Mbakmu berarti boleh. Khodam boleh, khodam boleh, khodam apa boleh? Tak terawang boleh. Warung. Oh, khodam sepur ireng rupanya. Kenapa? Kenapa Sing sih? paling real. Real, real, real. Si rungono iki temenan iki. Ojo nyebut jeneng. Gendruwil, gendruwil. Yo, temenan iki. Cewek lho kok. Serem kan? Nah, ini Oh, kok. serem. Berani kok. Berhenti kabeh, wo, ya Allah. Keset kabeh aku sok kencing. Ngomong-ngomong gondorwi. Pas aku metu, Pasang dolan jebul. mandiku. Marku, Itu njaba apa njero? mariku dimsum pedes. Dimsum. Dimsum. Dimsum iku gawe masang teh apa? Oh iya, Oh, iya. Oh iso gitu. Anu sing teko Thailand iku lho apa sih? Dimsum. Mari Ke Inggris iki opo? Anu. Dimsum ya. Ya, dimsum. Mulai ku ngaku. Material lah. Pas mulai mlaku. Si rungono. Iya, saken. Iku kan ono lompongan. Nah, aku wis gak ndelok. Wis refleks karo. Oleh ini kan ketok di lompong gede. Gede. Gede Gede. Gede. Oh, Apa? apa ngono? Kok iso ketok ndelok tekan ndi? Kan nek mlaku biasanya kan kita Oh kayak kerasa kayak Mata anu spion motor kene iki. seekor mata. digorek ono abang-abange murup. Coba ya. Aku moco wis. Maca apa kon? Embo moco Pancasila, moco. Pancasila, Pak. Satu. Gak apa-apa. Ya, bener. Pas mlaku. Yo, murup. Eh, Cuk. Iso. Cuk, bae koncoku. Iku duduk iku. Foto duduk Apa? Anjing gawa. Obor kon. Untung iki tak mangan wae. Gak cokot ae. Apa dia kono? Rokokan, Cuk. Tapi di padang-padang ini po. Lah ketemu nih buku. Jantungan aku. Rokokan nang iki. Iya. Akhirnya nang lompongan rokokan. Iya, aku ndak harus tak kira gondorwi. Apa-apa. Kata horor iku di tanggal tuwe pempes iki cewek susu. Wah, nemen keuangan. Horor, bro. Iso ngatek kabeh urusan. Kaya iku sih horormu sih, hororku pisan iku sih. Lain. Yo. Kok ndak duwe pengalaman nah? Karo ono. Pengalamanku sing horor iku mek siji. Apa? Pas aku di rumah sakit iku lho. Sing kon loro kejar. Iya. Aku ambek kon iku. Diga sadurunge kan aku bengi ijenan kan dano sing nunggu awakmu dik ngarep. Sing inti kecelakaan mlebu berita nasional iku. Iya, iku. Ambil bis kuning le. Iya. Bis kuning iki kalah sebenarnya. Oh sing sikilmu ditarik ambek galon banyu. Iya, betul. Lah kan aku turu ijenan kan. Sebelah iki kamar iki rame ae Sing akeh. kon sing ijenan. Heeh. Iya. Iya. Iki ono pengalaman aku yo. Asli, asli nyata. Aku temenan soalnya Iya. terus. Dadi kok ono wong wedok telu rasane lagi berbincang-bincang ngakak-ngakak ini. Padahal iku ruangan iku ono ijen. Ijen sebelah. Sebelah. Ruangan sebelah kan yo pasti guyon. Iya. Iya. Aku nunggoni. Akhirnya aku takok. Anu, Bes, sebelah iki ono wong ta? Gak ono. Aku jawab karena aku ndelok gak ono. Iki jawab, ya apa? Lah kok mau bengi rame banget pakai wong wedok-wedok telu kroso. Suarane beda-beda iku lagi berbincang-bincang sampai ngakak-ngakak. Yo. Ayo aku bisa kabeh. Dan pas aku mulai, pas mulai, Kamu pas mulai aja. pas mulai aku takok nang sustere. Ono aku. Terus sebelah iki kosong enggak? Kosong, Mas. Oh. Soalnya mari sekeluarga tempat kecelakaan mati dek gini Kan kan kabeh. ngerti rek lho aku merinding lho. Iya. Aku merinding. Kan aku ndelok kamar. Sikile gak ngawang lho, Bu. Ndelok kamar iki. Merinding won. Cuk, iya merinding, Cuk. Oh, iya. Coba. Kono apa iku sih? Kecelakaan. Kecelakaan. Kasur sing ndek gone iki krungu-krungu kan aku posisi ndek kono terusan. Kabeh. Sakit gede sih. Sampai tutup nisor-nisor dan iku di peteng. Kalau dibersihin berarti sih. Durung. Sampai Mbak Suster iku lho sing kena, Mas. Sampai koyo meyakinkan kita dek kono gak ono wong lho ngene. Gak ada orang. Orang dewe tak kamar. Enggak, Ya, lantai dua ya. tengah-tengah ya kok ya. Lantai dua. Iya, lantai dua. Kamarku tengah-tengah, wong loro, isine wong Enggak loro. iku, sorry. Sikile ngawang enggak? Gak ketok. Nah, Jawa itu krungu suara. Iku masalah tok. Oh. Lah sing anu Jessica Nah, sing kan aku ambek koncoku Jessica ambek Andre kan. Iskandar. Ono di IG ku. Tak Jessica posting posisi anune apa kamare dhek ono di IG ku. Mbok delok dhewe wis. Ada ya. Ada. Makane iki cerita ngono ancen temenan. Ri. Seragam apa? Iya, Babes lapis. Oh, Babes lapis masuk. Wis ganti cerita, rek. Cek Si, tak tutukno iki, mulai on fire iki. Oh, iya, apa ya? Eling zaman itu, Bro. Oh iya, Tegal, Bro. Zaman ngurusi outbound. Outbound, betul. Nah. Tau ono penampakan. Iku landasan, Pak. Kandulan iku. Eling kan? Iya. Yo, iku aku foto real. Aku tak dudukno fotone. Ono ta iku? Pak? Ono. Pernah dudukne aku iki. Oh, moro-moro gitu kene. Iya. Padahal iku kondisine si isu. Awan, nah. Padahal ta. Isu Isuk yo. jam 6 awak dhewe sih. Nyapu-nyapu yo. Kan iki arek telu. Iki arek telu. Ayam tutup ayam. Ardian ambek Alma. Oh Sing iya, Ardian apa bersih di kolam. Aku nyapu-nyapu ambek Bro. nganggur-nganggur. Aku mutu gawe kamera ya Ardian. Pung, pung. Zaman itu sih Sony Ericsson kamera. Iya, tapi iku kalimat 70 iku lho. Nah, iku tak foto lah. Ini gak ngerasakno iku. Posisi kan karena fokusnya nang Iya. Ya wis fokus di kono. Bentar kuburane. Bareng tak upload di Facebook. Lho, iki kok ono gambar sing aneh. Ops. Dudu op, dudu op. Iki berarti nak delok iki. Engko tak dudono foto nih. Ada, real. Ada foto nih. Wong wedok. Dudu ops. Tak dudono yo. Isu. Tuh merinding. Oh, sing Tahu iku setan isu. ireng gua. Ngadeg gua ya. Tak dudono kok. Ya flash tadi kan, endoke. Ya, ndeloke dek plasne. Ya, sing eling. Oke, Iya, tak dudono. iku awal. Iku serius, iku Ah, iya. real. Dan aku kaget. Mari kejadian iku langsung sepi outbound ini. Kok apa sih iki? Rame. Di bong bong Regunan lurus. Kemarin Zaman iku di Tegal, Bro. Kolor itu belum kumpul masih an. Dianya itu masih sibuk kuliah. Jalan buana. Menyambi ilmu dek kan. Ah, menyambi Kan ilmu. dadi astronot pas iku kan. Dek. Iya. Makan kan saiki dadi duta. Pasti. Iya. Terus ono maneh sih pengalaman iki di sekolahan iki. Wah, lek loro. Iki zaman SMA iki. Katakanlah SMA iki podo iki, SMA iki podo Iya, iki. podo kan. Sak perguruan wae. Ojo disebut rek sekolah. Enggak, ojo. Sak perguruan. Ojo. Sak perguruan beda, dia kan sak perguruan, cuma beda tingkat. Beda tingkat. Biasanya kan mesti kan tiap Ramadan kan ono anu ya apa? Pondok Ramadan. Iya. Pondok Ramadan. Di sekolah udah biasanya. Duduk di halaman sekolah. Oh iya, alamat Sini tok sekolah. ndak, sini tok ndak angkatan iki. Lho ndak ta? Loh, oh, kita orang VIP, Bro. VIP jadi sebut. Wis gak usah disebut. Pondok Kita Ramadan. orang P2R itu di luar kota. Luar kota. Angkatan bro. Jadi Mulai Agdon, oleh Philip, oleh Pere, Jara iku jenenge. Jara. oleh koi sampe ini mati lho. Makane Wah, iya. ma pahit. Ngene. Puji. Modrek, modrek. Tadi ngene deh, tadi ngene deh. Lah iku ganggu. Oh, aku sing macai motor gak spray ngene. Iya, lu soalnya teketok teko ngarep. Yo, ngakak dulu kakak dhewe. Terus kocok iki semua. Pas metu kene mlayu meneng kocok. Ya iku, Pak. Aku gak ngerti sing diomongin. Lalu setelah dewe sekolah pusat. Bisa tak tutukno. Iya. Jadi Pondok Ramadan. Pondok Ramadan ya. Iya. Lek waya terawih kan mesti bareng. Karena terawih kan di masjid, di lapangan basket, bareng-bareng di kono. Mari terawih kan kegiatan wis, terserah lapo-lapo. Pokoknya gak metu teko lingkungan sekolah. Koncoku ono sing double, ono sing nggo Menyan. Duduk Lupa. botol bensin. Oh, botol bensin. Terus kok botol bensin. Kayak apa? Diobong lah. Cik lah. Gak ngono pisan sih. Tahu. Botol kan tak ubar. Kok botol bensin lah ya. Nang dukur. Kan ono kelas kan tingkat itu ya. Di dukur kelas yang kedua yang tengah. Dibuka lah. Arek piro iku ya, arek 8 pokoknya. Obong tiba. Enggak sih. Wis gak usah tak sebutno jenenge kancaku ya. Arek 8. Muter iki. Pasti kok aku Ah, kan Itu kan. Deh. Itu. Mari mulai satu putaran iki. Wis moro wae gak enak. Oh, gak enak ono apa iki. Tapi jenenge anu ya wis mina-mina wis biasa ya apa sih. Mana ya putaran kedua? Kursi sebelah iki kan kosong. Mundur. Untuk konco sama nasi nari iku. Gak ono iaran yang muter kabeh ngene. Berarti kursi kosong berarti yo. Ya paling ono remote paling. Iya. Moro mundur. Ono itu lho. Angin, Bang. Kursi opo tetra angin? Kursi Ini kayu ngene kok. Iya persis ngene iki ya, tapi ono ono pane. pancarane tapi yo. Mundur yo. Krek. Otomatis noleh rono kabeh kan fokusan. Jendela sing di mburi ku kan buka. Iya. Moro-moro nutup. Bruak. Lawang nutup. Bruak. Wah, cuk. Kepayon kabeh. Apa ditutup? Kancing rupane. Ada di kancing itu kan. Akhirnya kepayon wis. Gak ditutupno wis. Ya, iya yo. Kosong-kosong mina-mina. Lah, Sekolahan iya. pisan. Nah, itu enggak rai. Masalahnya. Lah aku sih dari pengalaman, Rek. Ini pribadi. Pertama kali aku Mau pribadi. Loh, iya. Iya sih. Kan jenenge pengalaman pribadi aja. Pengalaman pribadi. Real yo, real yo. Iya, real. Iki pertama kali aku iso ndelok hal-hal ngono. Wah. Aku pertama ya Anak duduk aku padahal enggak, aku gak. Apa? Ya Kagum sana berarti. biasa. Dicut berarti, Terus dicut. karo kan zaman biyen niku lek SMP ku pecinta alam PA PA. Oh, iya. Iya, gue banget itu. Nah, aku melok. Terus ono koyo diklate gitu lho. Nah, iku nang kakek bodoh. Nang kakek bodoh. Kan aku jenenge aktivitas SD nang SMP sih. Dijak wis ono surat izin ya jeneng wong tuwa, tangani. Bodoh. Nah, Iya. lek gak salah Jumat iku rek. Mari Jumatan kumpul di sekolah SMP numpak truk. Numpak truk arek kelas 1 2 3. Treke TNI biasanya. Treke arek kelas 3 kakak kelasku Duit truk. Duwe truk disetir arek iku dhewe. Wih, ngeri. Iya. Mburi kabeh. Kan wong ngarep kabeh. Wis aja nyebut. Oh, wes. Jangan, Ojo, ojo, ojo saken. Akhirnya budal untuk kono. Aku ndak ero ya iku pertama kali aku ro kayak untuk kono parkir ning mburine hotel. Betapa aja ya. Iya, paham. Untuk kono harus kan jalur kanan. Itu jadi jalur kiri. Lah kok iso? Lho, gak pengalaman apa enggak? Pengalamane lalu dalan. Jenenge sak arek bisa. Iya. Jadi jalur kiri. Di kono ku akeh kemah-kemah tapi kok ya nun sewu ya, oleh di sensor pun. Iya. Oh, Apa? Hubungan nut, nut. ya main tut, di kono main kok ya. Ini kok gak tau ro yo. Lah iya kok. Padahal sering rono ya. Padahal sering Kita ngono. aku salah jalur atau gimana, guruku ero kondisi seperti itu, balik balik balik. Jadi kene ku harusnya wis munggah no tenda di sore hari jam 3 jam 3.30, akhirnya jalan lagi jalur yang kanan lagi. Nyampe di lokasi saiki dadi kafe apa? Oh iya oke. Nah, kan di kono bumi perkemahan. Iya. Nah, di kono saiki apik kan. Apik, Nah, kono padahal. tahun 2000. Iya. Kebon iku. Sampe gede-gede. Yen 2002 itu nak ngono, nak ngono. Karena kondisi sudah maghrib sing ditirin itu cuma satu tenda, sing cewek-cewek, tapi sing cewek di tenda, sing cowok turun di bayang no ndek gunung, tenda mek dibeber. Beri musuh. Eh, cuk, Apa? Si kenal ora. Iwas aku kaget, cuk. Baru wedhus yo. Menang iki. Kon kan kesuwen. Nah, kebengen kok kesuwen kebengen. Akhirnya kita tidurnya di tenda yang nek dibeber kok. Jadi gue kuno tenda. Nah, ono. Terus kan di dhuwur iku mari nggone bumi perkemahan di dhuwur ono kamar mandi. Oh iya. Dhuwur dhewe kan ono musola. Iya. Lampune kuning. Nah. Nah, di kamar mandi peteng rusak. Jenenge tembok rusak kan kok wis. Ini kan gak kolu kan kate ngoyo kate buang Iya. Iya. Akhirnya ngoyone ya, Dik. tempat sing sepi lah. Memangnya pipis di situ dengan kondisi bau gak enak. Yo ancen yang buka enak ya. Ya tak iya. Tapi bersih saiki sih. Aku nih enak iki lho. Terus Iya, di dhuwur iya, kan iya. ono musola lampune lak kuning sih. Kuning jelas. Akhirnya malam pertama kita langsung tidur di situ. Malam pertama weh. MB. Aku bengi kan. Ya apa malam pertama? Tidur di situ. Terus. Ayo tidur semuanya. Besok karena besok ada kegiatan ke ibu kakek buyut air terjun. Nah, mari ngono kan tangi sik isuk. Ya mungkin guruku atau sing kakak OSIS golonganku sing sudah pernah tinggal stay di tenda, sing arek-arek anyar ku sing di Di kelas. training aku nang kakek buyut. Kan melewati jembatan siji. Iya. Iya. Itu jembatan merah juga ya. Tol Mustaqim. Mari ngono. Apa lah? Aku lah. Ah, iya. Opo yo? Enak itu, enak. Ayo, mari jembatan ono gua ambek kuburan makam iki. Oh. Iya itu. Kakek Owos. Tau ro ya, ya nun sewu ya. Aku sih pas Awam SMP, lah, awam lah. Awam banget. Mau cerita lah, anak cerita. Oh iya. Ada story Ada skripsi ini. Di koyo watu iku. Iya. Nah, ditulisi kan bahwa iki kakek iku mlebu bertapa di dalam kono gua iki. Ono makam. Duh. Aku ki ngene logikaku lek jenenge arek yo. Duh, iki kan bertapa dan ndak balik, ndak ketemu ngono lho. Terus iki makame sapa? Aku ambek Dudung dengan video. Oh, iki wis tapi tak tuting-tuting kuburan yo. Goro aku tak percaya itu goro. Langsung kita jalan ke air terjun kan. Nah, tutup air terjun mandi-mandi. Hanya di bawah adus. Mandala. Karena pagi. Mandala Dulang. Setelah mandi balik lagi. Kan lewat situ lagi. Sebelah kiri. Goro iki. Terus goro. Ambek tangan kiwa ngono. Iya, dari pertama kanan. Saiki kiwa tak goro. Oh, kanan kiwa. Goro-goro di kiwo-kiwo. Nah, Kiwa. Temenan gitu. Tutup nggone tenda balik meneh, kene kan mari kegiatan pagi, siang kan masih ada kegiatan. Nah, tak langsung tak cepetno langsung. Oke. Cepet ya, apa cepet ya? Lah, maksudnya gak usah tak ceritakan kegiatan siangnya. Malamnya itu kan ngerti nggak? Di kelompok di siji. Iya. Ya, Oh iya. biasa. JJS ya? Ambek opor. Ambek opor. Tapi muter muter muter. Muter-muter. Muter energi. Ya, Ini Aku- mergo semua. iki kakak kelasku, ini iki guru pembina. Kata sebut yo ono wong. Guru pembina di kananku. Nah, posisi aku lunggone iku ngadep arah musola di kamar mandi. Oh, iya. Aku lunggone enggak rame. Ah ya. Nah, dek kono iku langsung kene kok ngene bahasae. Yo. Sopo sing mangkat jenenge kan malam berangkat kemarin ndak pamit orang tua. Oh iya. Bayangkan jika kamu pulang tiba-tiba ada bendera kuning. Nah, iya. Lah memang yang nggak pamit-pamit ini nangis semua. Lah aku kan deh aku pamit ngapain? Aman-aman Aku saja, nggak gitu. nangis karena aku pamit, gak ada pikiran ngono. Dan Aku diizini. disuruh merem, kan merem yo. Ya, aku nangis opo? Karena tak rasa lama dengan cerita sing nangis-nangis aku melek terus. Musola itu memang lampune kuning. Dadi apa? Putih. Padang putih. Ganti kali. Ganti Ngono kali. lah ya tukang Kaji ganti kok eh. Kaji. Iku mau jadi kaji ganti. Karo aku wis moro melek lho jenenge aku kan ketemu lho. Kok lampune Putih. Putih. Merem meneh aku. Tapi kan sing warna-warna Nah lampune. ono. Ono LC. Delok meneh. Genti jeding sing peteng mang murup. Lampu musola kuning. Merem meneh waduh aku mrene rek. Di guru di ngarep itu ono guruku. Nah, aku di sini guru kan setiap muteran kan ono gurune. Iya. Nah, sing terakhir ketiga aku melek jedar. Ngadeg kon di gurune guru. Gowo kan wah aku merinding rek. Ya iku kakek apa iku? Gowo teken Tuh merinding kabeh lon. mbok teken surbanan janggute dawa putih wong. Lah iku kakek apa? Iya ta? Itu kakek apa? Makanya aku iku per Ya, itu. kali aku iso ndelok Janggote dawa, ganteng. Ya itu kakek apa? kon. Aku wis pede. Aku wis pede. Putih kabeh kan masalah iku. Durung dilungkas, Ya dilungkas. itu jenenge kakek apa? Ya kan? Makanya aku kalau zaman ini Iya. tolong nanti ditutup ya ini. Tuhan. Jadi aku sekolah itu langsung eru. Ya Allah, Astagfirullah. Dengan aku duduk yang terakhir, aku nangis. Nangis duduk. Dipikir arek-arek aku nangis ini pernah tak pamit. Ngene. Terus aku langsung ngerangkul guruku ngene. Dan dek kono kupingku dikenekno. Kon delok opo li? Sudah di BCI. Oh, iya. Kon nak delok opo li? Sampean mang mari lapo? Aku ndak cerita mek geleng-geleng tok. Wis turu wong. Jadi Anggu, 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 sampai anggu, anggu. subuh itu ndek pahae guru aku sampai Yo, kringgingan Lanang lah. kok itu guru. Iya. tenang. Berarti ceritanya Babes ini mengandung unsur jikalau Loh, ini di ya. alam, ya kan? Si. Jikalau di alam itu kita nggak bisa semena-mena. Betul. Semua ada adab dan etika, Ada kan gitu aturan. kan? Iya. Makanya Babes ini dikasih alarm bahwasanya janganlah mengganggu jika tidak mau diganggu. Ya, seperti itu. Makanya dari situ aku koyo kan saya wis gede ya. Aku koyo katakanlah ke gunung lagi. Aku tuh sekarang sudah bisa menjaga omongan dengan sikap etika karena aku punya pengalaman dulu Belajar waktu dari kecil. pengalaman. Iya, makanya Tapi ya, bukan hanya di gunung. Dimanapun kamu berada harus begitu. Betul. Nah, ya kan itu kan pelajaran. Pelajaran. Betul. Sekarang Yun sewu. Ah, unggah ungguh nek jare wong Jawa. Nah, makanya Rahayu, nah, Rayu makanya itu rayu setuju saut. Dari situ kan kita juga belajar. Aku sih terutama kan. Betul loh. Aku pun juga belajar ya. Makanya sekarang kalau di tempat yang bukan tempat yang seperti biasanya, aku lebih menjaga omongan dalam Tingkah laku. menjaga tingkah laku kan itu penting. Oke. Mungkin ada masukan dari Baik, nek menurut saya kesimpulan tentang oh, betul. Ya, nek menurutku sih ya. Ini maksudnya sih, ini. Oh iya, apa Ya ada nih soal Jawa. Oh, nggak ilong ngombe tangan kiri. Nggak oleh. Allah Subhanahu Muhammad. Ini rek. Ya apa Pak? Nek yo nggak kebegitu ya. Nek cari aku KPKP kan tetap ada istilah dan sebab dan akibat. Iya. Kate lapo itu tetap bismillah, kate lapo itu tetap ada etika tunda unggul, tunda tunduk dan sebagainya kan. Betul. Di mana tempat kita berpijak, di situlah kita harus menyesuaikan diri kita sendiri, gitu loh. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Ah, nek kuat junjung langit, monggo nek gak kuat junjung, Iya, junjung DE. junjung bareng-bareng. Ngono ya? Nggih. Ngono. Urusan derek iki mang lu enak wong. Mana, Bro? Mana ada? Tuku dia dicari abangmu tahu tuku iki. Santai ah. Ya, iki mah gak tuku, iki mah dikirimi. Oh, endorse berarti. Oleh endorse yo. Iki tahu mangan. Tapi iki lho jenenge. Nah, Ini bahasa ini. wis saiki. Iya, wis mari wis. Wes, wes. Ya rek, sadurunge tak tutup ya. Ojo lali like, comment, share dan subscribe dan ojo lali nyalakan lonceng. Loncengnya. Dan buat kalian boleh komennya apa silahkan nanti bisa kita bahas ya. Di sini di bawah sini. ya. Nah, buat kalian yang mau pesen ini kayak aku ini, kalian nanti bisa cek di deskripsi bawah ya. Oke? Mantap. Apa jare tadi? Apa jare tadi? Jare, Apa jare? Apa jare? Cari sopo. Jadi Bisa kira aku Gak disir aku jendong Wis. ya wis. Oh, omahe dhewe wedi. Tuk dang tuk.